Ya, matur. Sampun nggih. Kosike. Lah napa? Tambah Prastiwi karo Agnes. Ya Pras. Ya, Pras. Inilah dia. Ibu Prastiwi. Ya, wae lah. Wo. Ibu kita. Ya ditraksi malah. Monggo Mlaku coba. Nah. Ya. Pak anu wis rek. PS4. Ya, apa? Paguyuban sinden 150 cm. 150 sen. Sendi. Aku sing loro kuwi. Nek kowe ora 150 cm kowe iki 6 kilan. Baleni meneh. Sajake pengen digaweke tenan apa piye? Oh, tak gawekno tak nggone. Tak nggone mancing. Ben ngapa? Amen melambe-lambe. Iya. Go gendero jare. Yo. Ayo Pras, wah iki sing dianti-anti karo penonton saka streaming iki. Iya. Dadi wong ati. Ayo. Ayo. Malah do mat-matan. Ayo. Lho. Iki kepiye ta iki? Malah do mat. Kae lho takon sing tuwa kae. Mbak Tatin. Mbak Atos nek iki tetepan. Apa? Kowe tetep nyindir Tatin kowe kok ngono kok Mbak Tatin. Ah nek wonge sing kleru ki lemu pantes ah wong lanang kok anggepe Tatin banci no ye. Ya kapiken nek Tatin kaya aku. Iki jane Bu Pras ora ana niat lho. Heeh. Ing dalange pancen kurang ajar. Ben ra apa-apa. Mong Salah meh padha rupamu. Karo sapa? Karo Mimin. Masa ora iso bedake? Ha ya padha kok. ya kapiken kula no. Tatin kaya ngono serah. Ora iki lonjong kae bunder kok. Apane? Beda. Nah, Ya lonjong ngeten nggih Mbak. Lonjong apane? Napa nek mukake? Lah ora digenaki kok dari lonjong liyane. Kowe ora nantang Prastiwi lho. Ora nantang. Sing lonjong endi Pras? Coba dumuken. Kene. aduh. Cah nekat e. Ora ngerti tata krama blas e. Iya. PMP ra melu kok Prastiwi mbiyen. Iya. Ya mangga. Dadi wong atiku. Ya. Mangga. Iki penarine latar ora nggawa kuda lumping terus nganggo sapu. Ya lali saja ya. Siap pisan. Nganggo sapu ya. Ayo. Ah ya. Yo mangga. Sabda pandita. Cendol
iki nek nuwune cendol dawet sing cetha muni piye mau? Cendol dawet 500-an. Enggak pakai endok. Lho. Enggak pakai ketan. Waduh, catetanku kleru ndok. Ya ora apa-apa ya. Mangga. Cendol dawet seger. 6 kilanan. Ayo. Enggak pakai endok. 6 kilan kena nggo ngeyop jare. Sapa sing muni sapa? Ora. Hah? Ora. Sing muni sapa? Ora macem-macem lho. Ora. Ora sok melu-melu. Kuwi sing wani muni ming aku lho. Nek liyane sampluk tenan karo Tatun. Iya. Wani wae aku. Tak muni apa piye? Lah, aku. Anak kowe iki gentho-genthone sinden nih. Demit Tirawani kan Bu Prastiwi kok aja meneh. Semangat Ibu. Nggih. Semangat sehat. Oh, sugeng ambal warsa Nggih, Ibu, matur nuwun, panjang nggih. umur. Pira yu? Pira ulang tahun sing kepira? 17. Hah? 17. Tak bandem cempala lho. Jujur. 50 punjul loro. 50 lho ta kowe? Heeh. Oh, tuwa wisan. Ayo. Kok iso nganggo klambi SD. Sedenge niku. Seket loro malah melirik karo aku. Ayo kowe iki wis tuwa kok dadak melirik ora. Iya. Mau matur nuwun nggih Pak Simoban. Wis disawer ta kowe? Heh? Wis disawer ta? Ora disawer, dihadiahi ulang tahun. Apa? Ah, yes, ada deh. Alah. Ada deh. Iya. Rezeki anak solehah. Ah. Sesuk nang omahku wis tak siapke, tak tukokke nang omah. Apa? Teken. Tekan nggo mentung kowe. Lesu. Nggo jaga rono lho, sedia payung sebelum hujan nggih bener ngoten Pak Ning Sinten isih sehat ayune kaya ngene. Sapa ngerti nek njur wis ning anu ki nek tiku awakmu lumrah terus kudu nganggo teken wis tak siapke. Ya tuku loro nggo karo kowe. Nggo kepentung-pentungan ye. Enak isa yo. Yo. Kendange ngene iki rak ya jogete cara India. Piye jogete? Dunak, ayo Mbak Mimin sing India asli. Ayo. Mbak Mimin ki India asli. India asli. Yo, brung-prak, prak brung-brung prak, brung-prak, prak brung-brung prak. Sakia sakia, penari gurun pasir terenama. Karo melet-melet tuh penari ular kok. Brung-prak. Oh Sakia, sungguh terpesona melihatnya. Cret. Sakia sakia. Nganggo ngene-ngene barang to, Pak? Ayo Aku ape? rebana kok. Coba Prastiwi, sik dicoba siji sik. Bu Prastiwi. Ayo. Ayo. Ora ngono ndak ra kendel ora. Yo, siji loro telu. Ya, Bu Sakia penari gulun manira. Lah ta? Ya bener. Bener. Iki lho tangane iki lho. Lah Ngene. lah. Heeh. Naginu lo kok ke India kan ya ngene kita mulai dari goyangan ngene terus. Ning udele jane diketokke sithik. Oh, nek India iki Aja, iki modele dawa. Ya nek pancen tak plotrone. Nek kudu ketok. Ora. Heeh wae ya. Cah nekat ora. Ya. Coba Agnes ya. Sakia
penari gurun pasir ternama. Yo. Apik iki. Oh, Zakia. La aku memandangnya. Sip, Pak. Ayo. Masa yo kalah karo Bu Pras. Ya. Contohna sik, Lek. Ayo iki bagore iki. Bagor kok madai. Di paguyuban PTS penggemar tatin sejati kok. Bagor ki ra iso joget. Kowe didelokke penggemarmu lho. Apa? Mbah. Iya. Apri aja ngalang-alangi, Pri rada rene lah. Iya. Penggemar tatin sejati nek ngantek pamormu merosot mergore juga Tindiara iso. Kaose gambar trotokan. Ayo. Ayo madhep rono Siji. to. Apa ki? Ayo tak kendak aku sing nendangi. Sing apik ya? Sing nyanyi aku. Zakia Zakia senariku. Ayo. Mau sing iki apik-apik kok iki kaya drum band. Cilik wae aja gede-gede. Lah, cilik wae mah gede-gede. Penak segede. Ngomong. Lah jenengan wae cilik kok gelem. Mau aku milih gede. Ganas. Ya Ya. sedengan lah aja cilik aja gede. Zakia Zakia penari rolani nama. Lir. Karo Pri. Piye lho? Bokongnya ya goyang. Ayo Piye? ayo. Aku diwarai, Mbak. Pandangan matanya, bokongnya, tangannya. Ini kan Harus tontonan. gerak semua. Iki lho sing ide asli. Yo, ayo Asli. tontonan sik. Iki lho sing keponakane. Iki kok limbukane entek ming mergo aku lho. Wis ben tak apa-apa, wong aku ya bingung mikir lakon kok iki kok. Yo. Yo, dung. Ayo. Zakia. Oh, Aku mau nganggo melet-melet ngono kuwi lho. Sing bener ki nek India nganggo penari ular kae ya ngono Oh, kuwi. dadi iki goyangan, Nganggo melet-melet. mimik wajah, kuwi pengaruh. Saiki goyangan apik terus kene jengkerut terus. ngono nggo ganti ular, ulare kan Ulare kan ra ono. Moh ra ono ulane tenan kok. Kok pon dileh ulare kanca-kanca. Ndi padha duwe apa piye? Do nggawa yo. Lah ndi? Ono sing ngene. Apa nyileh nggon aku sing wis jinak? Ndi? Ora iso. Aja, kuwi ming kisi, ming cilik. Ayo. Kisi to. Nek ora iki ra rampung aku ora tak rampunge. Ayo. Siji, loro, telu ya. Diwarai Ya, kok mau, kok mau. Kah aku nek nggo melet. Zakia Zakia penari gurun pasir. Karo Ngono piye tuh? Ngasah isen wong aku wong tua ra isen. Ayo, Prasti, ayo. Zakia, ayo Pras. Ayo, Bu. Zakia Zakia. Oh, ra isen ta? Ngasah lho, isen. Bu Prasti wonge ra isinan lho. Kaya kendi diobahke lho. Allah. Ayo, masa ya kalah karo Bu Pras. Wis, aku wis lho mau. Durung maksimal, durung totalitas. Saiki sik, wis iki. Apa jangan ora saduk kenceng-kencengan. Takon iki penonton. Pun dereng. Dereng. Apa ki kanca idoen ra kanca. Ah, kapokmu kapan kowe? Saiki nek penonton sing nyuwun arep ngopo kowe? Ah. Le megol-megol aja banget-banget engko mencotot nangka blonyoe. Aku ora nggawa nangka. Wis langsung jengking wae Tin. Malah ora Lalu jengking. Ekstrim kan Bu Pras. Goyang kok langsung jengkingi pripun? Goyangan India kira Kok nganggo nganggo jengking. Aduh. Iki wayangan terekstrim. Gara-gara cangkeme Prasti kuwi. Yo siji, loro, telu. Zakia Zakia penari gurun pasir ternama. Iya. Asik betul, betul. Zakia. Nah, Mubeng melihatnya. Iya, asik. Pendek. Iya. Stop, Jos. Bolot nek arep nguyuh gak nguyuh sik lho. Loh, apa hubungannya karo balad? Kok panggungnya kok dagduk. Balad, kamu pengen pipis ya? Mau ditatur. Yo, dintekke yo. Sabda Pandita.
Ya ora? Ora. Ya apa ora? Ya apa ora? Kok mas disauri? Aduh, bupras. Iya apa ora kok? Ya apa ora? Iki deh. Pak Bambang tuh gedangnya tugel-tugel, ceblok-ceblok terus kowe muni, iya apa ora? Kok ora. Ora gek do takon aku selak pengen jawab ya. Senengane gawe atikan dhewe kok Pras ki. Ora njaluk duit ya. Oh iya, Sing nembung kok ora. Ojo rasa njaluk ngono ki wong pancen wis ngono wis cemep. Apa? Tuh lho. Kuwi yo mripate yo weruh-weruhe lho. Ya weruh lah mau liwat ngono aku. Men adil, ndak engko dikira sing tak. Ya Allah, akeh banget ki lho ora dikek-keket mau. Ya cereweti yo ngapa? Wong iki bejane dalang kok. Tapi kudune dibagi sinden. Sak karepku, wong sing diundang aku kok. Kowe ora udah melu aku. Cek kurang sugih apa piye? Kurang. Bu, cek kurang lho. Apa ya ben? Ya men arep tuku mobil sing luwih apik. Ayo ben nabrak kowe kuwi. Oh alah ganas tenan. 0 4 6 7 8 nya 100. Lah iya kok kancane ya nyinden nih. Sing nyambut gawe sapa? Lah kowe niate iki dandan Jawa ki arep ngopo? Ya arep mau aku kon ngene-ngene bareng kok masuk meng padha 100 karo kuwi. Aku wis ngene-ngene urung. Wis. Aku gelem. Lah aku ora gelem mbok seneni. Lah salahe kok. Wis mbok wis ngene kek nek aku tak peke dhewe. Wis ora iso. Bangane rame. Bu Pras ki horor tenan kok kabeh karepe malahan. Iki ya sinden, cacahe 8 to iki 8. Nyonggo tambah-tambah. Kayak durung ngerti duit sinden-sinden. Ngerti wae nek ora tak kei do muring-muring ya. Ngerti karang do wedira kowe. Oh ngerti. Wah. Ngerti ya nya. Didum. Oh wis krungu. Mau ngomong koyo apa? Wis Bu, aku tak medun. Ngopo kok? Lah aku ra entuk-entukan gah aku. Iki lho, wis entuk kabeh kok sinden 8 wong 8. Nah. Ya kono medun kok nak dirayah kae. Medun rene lho, Bu. Tak lungguh ngono ya mudun. Lungguh. Nek mudun ya dirombong tenan. Kok Mosok kok Prastiwi. Cara iso dikalahke. Iya. Nganti seprene ra ndek bojo do wedi ngepek bojo.